Arep nyapa Brigita. Arep bagene Pak Bambang situ kok piye? Ayo piye. Bang wis rahina. Bang wis rahina. Srengenge ngene sunar sumamburan. Bang wis rahina. Bang wis rahina. Srengenge ngene muncul sunar sumamburan. Cicit cuwit cuwit, cicit cuwit cuwit, cicuwit rame swara
lan kendhat bebaya mamala tangking naya ngapa bebentu pepatan tan kena gembira bang wetan bang wetan bang wetan semburato semburato Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! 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 Tanpa gaman kamardikan, mokal awake dhewe iso mangan enak, ngombe seger, nyandang wutuh, urip kepenak kaya ripalungguhan iki. Ngarep dhewe merdeka. Inggih merdeka. Lanang apa wedok to iki? Lek nitik brengosen ya ngangge kacamata pinter ndonga sapa kowe? Nun inggih kula menika pun bayan sawan. Wah sing jenenge Kemaki iki kowe to? Mboten Kemaki. Sik Joko. Nggih nemen. Syukur. Lah randang rabi-rabi ngenteni apa? Bayan ki men perintah iso adem, kuwi kudu duwe bojo ngono. Mangka kowe duwe jabatan sing kaya ngono, ngayomi wong sak dusun sawahan. Tampa. Iki masyaallah, sing lemu sapa? Nggih. Kula menika Bayan Getas nami kula Triyana. Merdeka! Layak kon merdeka kaya gali tenan kowe. Intine ndonga bebarengan paribasan tuku permen regane murah, muga-muga wong jaten kabeh diparingi baros tegas kula niki ketua panitia. Oh ya, ya diprayogakne anggenmu lungguh. Kuwi mburine gundel iki sapa kowe? Nganti kok kene sulap iki sapa kowe? Dinggih ndangu dumateng kula menika salah satunggaling seniman ingkang mapan wonten ing dusun Cepot Rejo mriki ala tanpa rupa kula menika nggih dalang. Hah? Sapa jenengmu? Inggih nami kula pun Amat. Laris mboten pajeng blas. Ya jenengmu kleru kok. Lek Dalang Cahya kae jenenge Ki Dalang Cahya Kuntadi. Pak Anom Surata, Ki Anom Surata jenengmu Amat lan nyelem malih kiamat lho kowe iki. Layak ora payu. Lho, Ndoro Abimanyu. Miat langening. Sapa kowe? Kula menika dumados saking para nom-noman saking Sanggar Madangkara mriki ingkang sinau nenggih olah beksa utawi joget. Elane. Apik tenan. Sapa jenengmu asline? Inggih ndangu dumateng kula aslinipun kula menika ketua RT 9 nami kula pun Ari.
Lah. Sing juara UMKM mau ta? Nggih. Kuwi mburine mrongos kuwi. Kula. Wis sapa kowe? Lha niki kula menika RT wonten ing RT 8 RW 23 mriki. Nami kula pun Surya Nagapati. Bojone Mbak Umi lho kowe. Elah ane Pake Bening. Sing mburi dhewe lemu ya RT. Sanes. Lah sapa? Kula malah ketua RW nami kula Trijarot. Elah ane. Ketua sampah karo Pak Darwis kowe. Nggih, ngaten. Ya, apik, seneng aku. Aku ki melu seneng nggonmu mau Mbah Ahmad lamun to nang kene enek sanggar sing jenenge apa mau? Nun inggih Sanggar Madangkara. Mangesti darmaning kabudayan rahayu pangestunipun Ki Bagong menika sampun dipun buka pawiyatan utawi pelatihan ing antawisipun latihan pedalangan, latihan sindenan, latihan karawitan, ugi latihan joget utawi olah beksa lan ugi latihan basa Jawa. Ngantos ripalungguhan samangke nadyanto pendaftaran nembe 1 bulan ning siswanipun sampun mencapai lebih dari 50 siswa. Ayo. Apa kuwi? Aku selaku lurah ora iso bantu apa-apa lho ya. Aku selaku lurah emang iso bantu pangestu karo kowe. Kowe lek ngerti dhewe to. Aku kon mikir rena-rena ora iso. Mergo nganti saiki aku bingung lek mikir sampah kowe ngono. Nggih, pangestunipun ingkang kula suwun Ki Lurah. Ya syukur. Lah ning kono sing latihan sapa ae? Ingkang mligi malah sedaya bapak-bapak ing RW 23 mliginipun Pak RT menika sedaya sami latihan wonten ing Sanggar Madangkara. Jadwalipun Minggu dalu kalian Rebo dalu. Menawi anak-anak menika wekdalipun menika Jumat sonten. Ewadene menawi ibu-ibu ingkang winadan saking paguyuban Asih Prana menika dintenipun Senen kalian Rebo sonten. Elah. Ya kuwi dumadi saka ibu-ibu kene nggih. Malah sameneika wonten ingkang sampun nyinden laris. Garwanipun RT 8 naminipun Mbak Umi menika laris pun kliwat ukur sakniki. Upamane aku pengen krungu suarane no entuk apa ora? Lho angsal kemawon. Ning ngene ku syaraté kudu nyawer jenengan mangke. Beres lek kuwi bab kuwi beres. Ya. Pak Bambang situ wingi wis ngapalne geguritane. Ayo. Ini perwakilan dari paguyuban Mung Serawung RW 23 ingkang dipun pandegani selaku penggerak nenggih Ki Gendut Dalang Berijasa. Wis pirang-pirang dina, klebu pirang-pirang minggu, pirang-pirang sasi anggene ndekor ya kuwi alun-alun utawa lapangan Indraprasta, termasuk pembuatan gapura yang ada di depan itu adalah karya dari teman-teman Mung Serawung. Tepuk tangan untuk Mung Serawung. Matur sembah nuwun mriki Pak Bambang situ pinarak mriki Pak Bambang. Nyapa Brigita? Arep bagene Pak Bambang situ kok piye? Ayo piye. Anu, jumeneng Pak Bambang. Oh, nggih. Nggih. Tasih saged jumeneng to? Oh, tasih. Wah, nggih. Pak kula dalu niku ngimpi lho, Pak. Ngimpi napa? Ngimpi wong gedhe banget niku. Lah sebabe kula kan ten mriki kan bobok anu ngangge dingklik niku lho. Sing lemu sing gedhe pundi nggih? Napane? Dingklik. Oh, nggih niki bener. Sing pundi? Pinggir dhewe. Nggih niku. Oh, kula nggih dingklike bener niku. Nggih. Kula turu mriki niku nganggo bantal. Ngimpi. Gara-garane Pak Gendut niku. Kowe engko turu kene nganggo bantal iki engko lak ngimpi. Ah tenan, Pak. Nggih. Ketemu kali wong gedhe. Gedhe. Nggih akhire ngene jenengan ki melu gedhe. TKT ini lho, TKT. Nggih. Nggih leres, Pak. Luar biasa, nggih.
Nggih. Silakan Anda Pak Bambang Situ untuk memberikan sedikit apresiasi. Kan Situi selaku ketua RT di sini. Jadi di sini harus dengan di Situi harus menjadi satu. Jadi ayo. Silakan. Neng nanti gini loh. Gimana? Gimana Pak Bambang Situ? Ya harusnya walaupun saya baru kali ini sebagai bintang tamu nggak bayaran. Sing ngarani bintang tamu sapa sampean nang kene dadi bintang 7. Lah dipanggil di sini. Oh, iya. Biasanya lah yen jenengan niku Niken Salindri. Nggih, nggih. Ning nggih beda Bu Keksi. Yen napa Niken Salindri niku 1 jam sebelumnya itu sudah briefing. Ya nanti datang dari sini 1 jam sebelumnya harus ini persiapan. Lah yen kula mboten dikandhani blas e. Lah pripun persiapane pripun kok ken napa ngoten lho. Mboten ngangge persiapan iki mboten upacara, mboten ngangge siap gerak, mboten ngangge. Oh nggih. Ya walaupun kula mboten bintang tamu tapi ya diringi saya mintanya Apa? supaya biar kaya tenanan ngono lho. Siap kula iringi. La ilaha illallah.